Matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun karang ya ora apal e. Apa-apa sesuk neh. Lah nggih. Wis, pripun iki? Sampun niki mungkin sing dereng dipinangkani dipinangkani teng goro-goro melih. Ngaten. Nggih. Sembah nuwun Dik Gading. Nggih. Sedaya kru Warga Laras, ugi Dalang Seno Channel. Mugi-mugi Dalang Seno Channel sansaya ngrembaka. Anjayeng bawana. Anjayeng bawana. Dipun tresnani penggemaripun. Sehat-sehat. Nggih, amin. Lancar anggenipun ngangsu kawruh. Dik Gading mugi pinaringan sukses. Nggih, amin. Lancar ngantos tancep kayon. Amin. Kathah lepatipun atur nyuwun pangapunten. Mbah Ahmad gawe gapura menawi lepat nyuwun pangapura. Satu pesan dari kami, tetap cintai seni dan budaya. Jauhi narkoba dan dekati waria. Sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Tan samara pamoring sukma. Sukma sinukma winaya ing asepi sinipun tolong ing kalbu pambukaning warana darlan saking leplaping aluyup pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati. Om sinegak semanten ketika capo ingkang wonten sak jawining pagelaran negari Ngamarta. Para putra denira sami anyranti timbuling para pepunden Pandhawa ngantos sami cumengklungan persasat ngentosi kumambanging watu item sileming baeta gabus. Kota Sang Gatotkaca yen wapakarga suta Tekapira kersa maneher muji sakti nira. Bung Dimas Antasena nggone awake dhewe sawetara mapan ana ing saka njabaning pagelaran nunggu timbuling para pepunden Pandhawa nggone padha semeding sanggar pamujan nganti jumenglungen nanging durung padha timbul. Iya Yai, kok para pepunden nganti suwe nggone padha semedi Yai? Kakang Gatot lan Kakang Antarja, nalika semono aku sing nampa dawuh saka Bapak Werkudara yen para pepunden Pandhawa iki nggone padha semedi ing sanggar pamujan iki sejatine padha duwe gegayuhan ya kuwi kepengin nyuwargake Kanjeng Eyang Prabu Pandu lan Eyang Dewi Madrim. Yo nanging kok nganti suwe banget ora tumuli jugar semedine. Walah ya mbok ya sabar to Kang. Mbok menawa durung wae padha antuk pituduh saka dewa. Pokoke sing sabar wae lan awake dhewe ning kene sing bagus supaya njaga utawa ngreksa kawilujengane. Kagiat risang kawirangu yanggul kirempit kempit dosang retnaning bawana. Om apa ya iki? Dimas kok ngerti-ngerti bumine obah ki ana apa? Hooe Kang. Kok lho banter banget ya, Kang. Wah, lho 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 lho. Apa iki nganu ki pirang SR ya iki kira-kira Kang Kang. Mbuh Yai, coba ditunggu ning kene. Oh, iki ditunggone nang kene wae iki mbok menawa ana apa-apa mengko karo Bapak Pandhawa. Harcaka iblis lanat padha jeg-jegan. Kowe kabeh anak-anak Pandhawa padha sumingkira. Edian gedhe tenan. Ukuran piro iki? Kowe ora sah kakean gunem biasane ya wis weruh. Acting Ji. Dewa Antasena. Mulane kok para pepunden Pandhawa ora tumuli timbul. Genah disikara dening buta iki. Pancen buta gedhe murang tata. Ah tibani tanganku jebol dadamu. Culke. Woi. Ayo, apa dikira aku ora ngerti? Kowe kuwi Gatotkaca anake Werkudara. Ayo aja mung kowe. Antarja Antasena maju wah nggugu karepe dhewe. Buta, culno Dimas Gatotkaca. Kang, wis to percaya karo aku, kowe aja maju sik. Nek maju ya ora urung, ya mung wirang kowe iki. Wis aku wae. Ayo culno dhisik kuwi. Diculno dhisik Kakang Gatot. Lah rak ngono kuwi lho. Apa dikira ki aku ora ngerti? Kowe iki rak ya sapa? Kowe iki rak ya sami aji to, wong dadak dadi buta barang ki lho. Kalian berdua duduk bawah. Nah, ngono kuwi. Do linggo ngisor, mengko kowe ndak malah do kualat ngono karo iki. Kaya apa Antasena? Ora ngerti aku, Yohan. Kok Dimas ora wedi karo buta iki? Lho ora krungu apa? Aku ngomong apa? Genah iki iki buta iki iki. Apa iya Dimas? Sinten? Sinten? Waduh, mati aku. Ora dikapak-kapake kok mati to iki. Aleman e mas aku. Pakde, elok mendadak dadi buta barang iki. Wah, lah dalah. Pancene Antasena ki ora kena diapusi. Yo. Aku dadi buta merga pepundhenmu, bapakmu, makmu Jile Arjuna lan kembar iki digawa munggah ning kayangan. Arep dicemplungke kawah Candra Dimuka mula. Tunggune negara Ngamarta aku tak munggah kayangan. Dewa-dewa ora gelem wali adi-adiku. Wah, tak gulung kayangan. Lho Kang, wis prisa to? Wis prisa nek buta kae mau siwa sami aji? Ya Dimas. Ning kok iso dadi buta gedene kaya ngono kae? Aku ya iso nek kon gedhe iki. Ning arang-arang. Kowe iki pinangka pralambang yen kesabarane menungsa kuwi ana watese. Walaupun to ki sabar ning yen nesu ya wis kaya ngono kae. Aku ya iya nek wis nesu mesti kuwi kena dititeni. Mancali macem-macem. Bisa gedhe dhewe ngono kan, Kang. Apane Dimas ora? Anu nyali. Iki lho. Mental iso gedhe dhewe. Banjur prayogane, kepiye Dimas? Wis saiki ngene wae. Iki para pepundhen Pandhawa padha munggah ning kayangan sing bako awake dhewe saiki ngreksa negara Ngamarta. Aja nganti ana ingkang bakal mbebudhek banyu bening ya prayoga mengkono ngreksa karaharjaning negara Dimas. Sra sumbar Ketara watara bumi gonjing ang Waludo guntur ketuk ong. Lae lae Jaramaya bunga sing tanpa upama dene dina iki apa sing dadi aturku ditampa dening pulun jagat Kirinata. Ya kuwi nggone nganggep yen para Pandhawa dianggep luput kang banjur mengkono Pandhawa bakal dicemplungke ning kawah Candra Dimuka. Inggih, lajeng kula cumadung dawuh Ibu Betari. Jaramaya, dina iki para Pandhawa wis ditimbali munggah ning kayangan Suralaya sing sejatine mung bakal dipidana. Bakal dicemplungke ing kawah Candra Dimuka. Mesine negara Ngamarta banjur suwung ban. Mula aja nganti anak-anak Pandhawa padha nututi munggah ning kayangan gegeronen godanen. Yen perlu negara Ngamarta padha rusanan kowe kabeh. Ndak keparengake mangsa marang turun-turuning para Pandhawa. Oh inggih, ngestoaken dawuh. Lajeng bidal kula bincang punapa? Ora ketang colok lintang sambung obor budal ke dina iki uga. Oh inggih, nyuwun pangestu. Wah ladalah. Wadyabala baju barat kabeh wae. Budal ning Ngamarta do goleka pangan iki mengko. Wah, inggih, inggih. Ayo co mangan, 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 mangan. Ayo co mangan. Wane-wane solahe Budal. Ah! Ah! As. Oh. Oh ah. Oh. Ah. Oh. Waduh. Ah. Ah. Wah. Butone ming sitok. Wah. Ora masalah. Ah. Wah. Ah ah ah. Oh ah ya. Oh. Oh. Ayo sing liyane. Ah. Ayo ayo ayo. Wah. Yung. Ah. Oh ayo. Wah. Sing liyane ayo to. Deh. Sing liyane. Lah dalah. Wis ora masalah. Oh ah oh ah. Oh oh. Yo. Ah. Wis entek butane wis. Wah. Jangkahang grosra sumbar Ketara lindo bumi kunjing hong hong Waludo guntur getuk. Oh ngalah dalah ya. Lagi wae mlebu ning negara Ngamarta. Teko iki ana ingkang methukke aku, apa kowe weruh karo aku? Ora weruh. Iki ya sebabe apa? Arep kowe iki cat katon, cat ora, cat ilang. Mergo kowe prajurit ning bangsane lelembut. Ning aku ki iso weruh. Kowe iki wadya dandang mangure to. Wah, pancen wis ngerti tenan yo. Jenengku Tumenggung Pecat Nyawa. Kowe sapa? Aku Antasena. Ayo kowe sumingkir ora? Mergo aku ngerti kowe dikongkon dari Durga kon Giri Goda, putra Pandhawa to. Wah, iki ya wis ngerti. Lah ya aku ngerti wae kok. Ayo gelem bali apa ora? Kowe gelem bali apa ora? Nek ora gelem bali aja takon dosa. Wah, bali-bali piye? Bali nek kelakon ngokop getih turasing para Pandhawa. Mula ayo manut tak tugel gulungmu tak kokop getihmu. Lah kok le gampang. Malah kowe kuwi sing tak nggo gathing sirahmu, maju tak pecah sirahmu. Lah mbok iya ayo to tak ladeni. As. Oh. Wah. Oh. Ayo, mantemo. As mati. Oh, oh. Oh, biar wis sambato ya Antasena. Maju rene. Wah! Mati tenan aku. Siap. Oh, ah. Ut. Mati tenan aku. Ut, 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 ut. Ut, ut. Wes, candhak kowe ora iso. Oh. Wah. Iya. Wah. Waduh. Bejat mati tenan aku. Wah. Wah. Aduh. Bejat. Modyan. Nyomburi. Ut, modyan. Mati. Sirah. Jam ora nampuh tenan. Antemo meneh. Waduh, mati tenan aku. Hut, lo, it, wah. As, hut, us, hut, hut. Waduh, wah. Waduh, waduh, mati aku. Waduh, waduh. Wah. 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 Mati tenan aku. As, eh, ut. Aduh. Mati. Mati. Mati lo ut. Ut. Kang, kang. Waduh. Waduh. Wah. Waduh. Duh. Hus. Hus. Kejar. Aduh. Wah. Wah. Wah, ladalah. Pancen anak Pandhawa ora bisa disandalene, ora iso digawe enteng. Wah, sawetara iki mundur dhisik wae. Leng-leng ramyaning kang driya lir Hyang Candra katawengan sumo ing tias kadu ridan limut kapyatane ngrucik Brahmendri yo manawa kekunging wang wi seso Aja laju sang ayu palungguhan ulun. Kakang Narada, kados pundi menika kaki Puntadewa kok mboten nderek sowan? Wah, prekencong waruda yang pak-pak pong bu bolong kali codhe sapa sing gawe. Nuwun sewu Adi Guru, mugi dadosna kawuningan Adi Guru. Nalika semanten kula wonten ing sanggar Palanggatan Negari Ngamarta. Pancen pinanggih Pandhawa gangsal ingkang nedheng talak brata. Busana sareng kula matedhaken dawuh timbalanipun Adi Pramesti. Menika Werkudara tumuli matur yen tosowanipun Pandhawa dipun wakili kadangipun sekawan inggih menika pun Werkudara Janaka lan Kembah. Pramila ingkang raka nyuwun pangapunten dene kula mboten saged nyuwanaken pun Puntadewa Adi Guru. Kakang Narada, dados mboten marakipun Puntadewa menika sebab pinambengan Bratasena. Inggih, langar mekaten Adi Guru. Prayogipun dangu nanging nuwun sewu kula aturi ngatos-atos lho, Di. Krana mbok menawi mangke Werkudara sampun gadah wangsulan ingkang awrat lan Werkudara mboten saged mboten dipun ninggahi. Sampun kuwatos ulun menika ratuning para dewa. Inggih. Kula namung emotaken krana kula nyipati piyambak bilih Werkudara menika pancen titis saestu. Wong ilahing astuna masidam wayah ulun Werkudara. Wah. Guru kakekku kepiye? Ana dawuhmu apa? Ing antarane wong papat iki sapa sing dadi juru wicara? Aku. Kabeh perkara mengko aku sing wangsulan. Wah, kaya apa ya kaya? Pun boten sah digagas Adi Guru. Gek diteruske mawon. Yen wangsulanmu mengko nganggo dasar ingkang maton lan tak anggep bener, kita wong papat bakal luar saka pandakwa. Kita kena bali menyang Amarta. Kanging kosok baline yen wangsulanmu mengko ulun anggep luput, aja takon dosa. Kita bocah papat kudu nampa pidana minangka wakiling Puntadewa ingkang pancen luput lan kudu nampa paukuman. Kepiye Sena? Mengko dhisik aku tak takon karo guru kakekku. Mapane tembung bener lan luput iku kepiye? Dununging kepiye? Sena, apa darunane dene jeneng kita ndadak takon mapane bener lan luput? Yo. Merga sing tak anggep bener kuwi durung mesti bener. Tumrap kaki guru semono uga sing tak anggep luput durung karuan luput kanggone kaki guru. Mulane babagan bener lan luput iki mengko kudu tak genahke dhisik wates-watese. Sebabe apa iso wae sing tok sing bener tok luputke, sing luput tok benerke. Apa meneh yen isi atimu mung lambaran gething keburu sengit. Wah, kabeh wangsulan mengko mesti mung sarwa luput. Ya ora? Lah, to. Wah, rasain lo. Sing ngadili malah diadili iki mengko. Kakang Narada kula aturi kendel. Ampun ngregoni Werkudara. Bener iku ana telung perangan. Benere dhewe, benere wong akeh, lan benere lan bener sejati. Lan ing kene ulun nganggo bener sejati. Kepiye wangsulan ulun iki apa kita wis bisa nampa? Wah, yen pancen kandhamu kuwi pancen lahir batin tenan. Muga-muga iki mengko iso jumbuh lan gathuk tenan. Saiki wangsul ana pandangan ulun, Sena. Kakangmu Punta kae kaluputan jalaran kumawani nganggo jeneng Puntadewa. Saiki gage jarwana apa werdine tembung Puntadewa iku? Wah, Punta kuwi tegese linuwih utawa luhur. Dewa kuwi tegese jiwa. Mula mbarep kakangku nganggo jeneng Puntadewa. Mengko werdi ratu ingkang kasinungan jiwa ingkang linuwih. Ratu ingkang luhur bebudene, merga buktine ya wis ana. Buktine apa, Sena? Mbarep kakangku kae padha-padha ratu, nanging mung Punta ingkang duwe ambek sabar, drana lila ing bandha lega ing wati. Ngendi ana ratu sing sabarane ngungkuli kaya mbarep kakangku? Ngendi ana ratu sing nyawane dijaluk terus diulungke? Ya mung Punta kakangku. Mula ora mung kaliyan panjenengane jejuluk Prabu Puntadewa, nyatane ya luhur tenan ambeke. Wah, guru kakekku. Sakarepmu nggonmu ngarani wangsulan kuwi kita anggep bener apa luput? Monggo. Wah, lah edan tenan iki Werkudara wangsulane teledak-ledok ning kok sarwa mentes sarwa bener. Ah, atos-atos lho Di guru. Inggih, Kakang. Nanging Werkudara wangsulanmu kuwi luput. Werkudara menika wangsulanipun lepat. Lah, nah iya ta tenan to. Bener ning diluputke genah golek masalah iki. Wah, ora kencang laweng wangsulane nganggo dasar bebener ya tetep diluputke. Sena, wangsulanmu iku luput dasare apa? Kok kaki guru ngluputke karo wangsulanku kuwi dasare apa? Ya luput. Merga kakangmu wani nganggo jeneng Puntadewa kuwi ulun anggep wani nyahak wani nglangkai panguwasaning Jawata bakal ngungkuli lan ngendhih kawibawaning para dewa. Ya sakarepmu. Sakarepmu nggonmu merdeke. Nanging saka pangrasaku lan saka kapitayanku Punta kakangku ora duwe niat nyahak marang panguwasanmu. Wah, malah saka pangrasaku pandhawa kaya mengkono kuwi mau mung budal saka ati meri srik lan gething. Wah, iku wis jeneng genah-genah iku. Wong seneng ora kurang pengalem, wong sing ora kurang penyacat. Ah, wis ora karuan iki. Banjur ingkang kaping loro Werkudara, Puntadewa luput merga wani nganggo gelung keling. Mongko ingkang wenang nganggo gelung keling iku mung para dewa lan para brahmana. Mongko Puntadewa mung derajating satriya nanging wani nganggo gelung keling iku ulun anggep luput. Gusti, aku tak takon. Titiane brahmana kuwi apa? Apa jubahe, apa surbane? Apa udenge, apa tasbihe? Titikan kabrahmanan ngono dudu jubah lan tasbih, nanging pambegane lan wewatekane. Oh, pambegan sing kepiye? Sing nganggo nitik kabrahmanan. Janji ana wong pinter mangreh marang krodaning hawa nepsune dhewe. Ya menungsa kuwi mau wenang sinebut Brahmana. Wong sing iso mangreh pepinginane dhewe. Wujud apa? Wujud hambek suci sartane sabar lira lega turta hambek berbudi bawa laksana. Yen ngono watak suci hambek sabar ngono mau tumrap mbarep punta kakangku apa ya isih kurang. Lah 2-0. Pun pun ngalah mawon, Di, ngalah mawon. Tur meneh punta kakangku nganggo jeneng Puntadewa lan nganggo gelung-keling kae dudu karepe mbarepe mbarep kakangku. Nanging kae sing menehi jeneng ya Pandu bapakku. Sing dandani nganggo gelung-keling kae malah dewa ya kuwi Bathara Darma. Nanging kena apa mbarep kakangku sing mbok luputke? Kena apa dudu Bathara Darma sing mbok salahke? Ayo ora mungkin rombongane dhewe kaya. Ora mungkin disalahke. Kejaba saka kuwi. Wah, mbarep kakangku nganggo jeneng Puntadewa lan nganggo gelung-keling kuwi wis mlaku pirang-pirang taun. Nanging apa nggonmu ngluputke kok lagi saiki? Yen ngono iki mung tanggep dadak nglayoni jujur lan usuli genah. Nek ana wong jahil karo Pandhawa ora trima perkara jeneng lan gelung, banjur gugat wong jahil mau tok turuti, banjur Pandhawa tok luputke. Banjur Pandhawa tok ancem arep tok hukum sing abot. Ya ora. Ah, pun ngaku mawon, Di, ngaku wae, pun ngaku mawon. Sinten sing usul ngene iki mau? Wah, kaki ngaku sapa sing jahile aku sekadang. Wah, nek kaki guru gelem ngaku aku malah ora apa-apa. Jalaran kuwi malah bakal gampangke marang kabeh apa sing dadi panjakaku. Kita duwe darbi panjangka apa Werkudara? Kuwi dudu perkaramu. Aku duwe panjangka apa kuwi perkaraku. Gage bloko wae sapa sing jahili Pandhawa. Aku mung bakal ngaturke matur nuwun marang wong kang jahili aku. Jalaran aku wis ngerti sing jahili aku sekadang. Kuwi malah cerak atekan sing dadi sedyane Werkudara. Kados pundi Kakang Narada? Pun. Wah, di belakange mawon Adi Guru. Adi Guru ning ngluputke Puntadewa niku merga kena pangangruhi si wanita penggoda. Ngaten mawon. Werkudara, prasajan wae sejatine pancen ana kang mboya sarujuk lamun kakangmu nganggo jeneng Puntadewa lan nganggo gelung keling. Banjur gugat marang jeneng ulun dening Kang Darbe atur mau ya kuwi Bathari Durga Werkudara. Kagyat yang ginata srukacarayan marang aturira sang resi kaneka putra saksana kya nyidika meleng cipta. Oh, nah panjenengan iku ados pundi Di Guru? Wah, karo awake dhewe kok nganti kleru-kleru kaya mengkono kuwi. Mbok ya mau ki nganggo cakepan sing liyane lah ya saged dadi guru. Sampun refleks maca koran maca naskah Kakang Narada. Ah nggih mboten napa-napa pun. Ora leda jare wong adaplok. Aku wis mbedhek kawit mau. Kandhane kok. Adi guru ki mbuh nek wis muni ketekan Durga ki jan mbuh. Wah, apa mesti kegugu luwe-luwe nek muni Durga sowan janji wis nganggo klambi ketat. Nganggo kathok sak dhuwur dengkul. Nganggo kathok sak dhuwur sirah. Wah, jan wisan. Wah, jane iki ya wis jane iki ya wis pegatan. Neng kala mangsa iso sok diagem dibutuhke. Wah, gandeng wis cetha perkarane. Kanggo njaga wibawamu lan supaya lega atine Betari Durga. Gage ora sah sesuk-sesuk aku sak sedulur enggal patrapana paukuman sing abot. Saiki hukuman aku wong ilahing ya Werkudara. Ulun mung nuruti panjalukmu ya ing dina iki kita bocah papat ulun tetepake nandhang kaluputan. Dene iku mawani nglangkahi wewenang ulun, mula banjur ulun patrapi pidana sing abot. Mung wae sena tibane pidana iki ulun balekake marang jeneng kita. Ulun paringi kamardikan milya kita bocah papat jaluk dihukum cara kepiye. Gage milya Werkudara. Wah, nek pancen aku kon milih, aku njaluk dicemplungke ana ing kawah Candra Dimuka. Wah, caitan iki. Wah, Werkudara caitan. Anggapmu apa? Kawah Candra Dimuka iki nggon apa? Kuwi nggon panas. Nggon pagodhongane, panggedhongane ha para yitma ingkang wis murut kasedan jati. Nanging ngundhawa ing pakarti nalika isih urip ana ing jana loka. Mongko panase pitung panas madyapada lah kok kowe njaluk dicemplungke iki edan apa kepiye? Wah, lah iki kacau dadi lendut. Wis dadi awu. Dadi butiran debu kowe mongko. Wah, wis ben. Tak lakonane. Werkudara yen mangkono gage kita bocah papat enggal manjing ana ing kawah Candra Dimuka tumuli nyemplung nyemplunga dhewe. Wah yo jlamprong kembar aja dile, ayo tak gendhong nyemplung kawah Candra Dimuka le. Kencang wis wis pura pripun Adi Guru menika? Wah, Adi Guru malah namung nggogo kersaning priyangga. Wah, wis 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 wis. Sampun Kakang, niku pancen penjaluke Werkudara. Nggih. Nah, Werkudara kadang mboten lepat. Malah Adi Guru menika ingkang kula anggep mboten adil. Adi Guru menika nggogo kersaning priyangga. Namung ujar daning karepsan nanging eling lho Di Guru. Ala mboten badhe tumama ing becik lan sekabehing tumindak temtu wonten undu-unduane kula ingkang sowan pukulun. Suwan sajak sumengko iki Bathara Indra. Oh, tanpa tinimbalan apa wigati apa? Indra ana wigati apa? Inggih, Rama Pukulun ngaturi uninga bilih kayangan geger. Para apsara-apsari sami lumajar sami bingung krana wonten pangamuking buta ingkang ageng selawan-lawan. Sedaya wangunan dipun rusak temah bibras langkrah. Lah rak tenan to. nembe mawon kula rerasan. Nek kabeh ing tumindak ala niku mesti kemawon wonten undu-unduane. Lah niki niki kayangan ketekan buta ngamuk. Oh Rataya pripun sakniki? Sampun Kakang Narada, Surawati dawuhna marang kabeh prajurit Durandara supaya balik lan ngendhake marang buta iku. Inggih ngestuaken dawuh nyuwun pamit pukulun. Putih munggah kayangan wani ngrusak wangunan. Kita sapa? Wah, dewa kok ora waskita. Aku ki Dewa Amral. Nganti gawe rekoli. Kori. Kori sela matangkep. Ah, ngono kuwi. Ku arep ngopo? Wah, aku goleki Pandhawa papat tak kandhani. Ndi Werkudara Janaka karo kembar tok dhelikke nendi ora minggat kelakon mati dening aku. Wah, kekula nguntal malah tak mbleki kowe. Oh. Aduh. Ah. Oh, wah. Hey, hey. Ana buta gedene semono ora duwe tata krama. Ah, buta kok dadak nganggo tata krama. Ayo kowe Bathara Guru. Ya pancen ulun Bathara Guru. Kita sapa? Aku Dewa Amral. Tegese Dewa Amral ki Dewa Agung. Yen ngono kita bakal ngendih marang kawibawan ulun. Merga sing sinebut Dewa Agung kuwi mung panjenengan ulun. Kena ngapa kita iku titah wantalan badan wadak mongko apa isdiyu nanging dadak nganggo sesebutan Dewa Amral. Mbok idep. Ayo ndi Werkudara Janaka karo kembar. Werkudara sasedulur wis dadi pamurba ulun. Wah, Dewa Nasar tumindahe kowe Bathara Guru. Kowe Dewa Nasar tumindahe tak gegulung dadimu. Aja mlayu. Ah. Aduh, pripun Kakang Narada? Jebul buti buta menika digdaya sanget. Lah ngandani kok. Ah, wirangan to Adi Guru. Lajeng prayoginipun kados pundi Kakang Narada? Pun. Saniki Adi Guru mandhaping marcapada pados pintos raya. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.